Nemenku senep kakean mangan rujak lawang diinep ditrombo luwak. Koyo kentrung arek. Aku nginep ana sing ngajak dene ketangkep bejane awak. Ngono-ngono iku wis jodone. Cekintung waktu kemat petuntang petuntung watuke kumat. Dadi juara nomor siji. Mula olahraga iku ayo padha dibiasakno, penting kanggo lanang wedok tuwa. Semboyane wong saka yun enane haye. Men sana in corpore sano ojo sampi lali, olahraga iku penting kanggo kesegaran jasmani. Supaya tetep sehat lan panjang umur, turu lan mangane ayo padha. Yeah. Nyambut gawe dhewe-dhewe cek gak kekurangan. Aku ngono mek nurut turu barek nunut mah. Rapi loro kok sik kurang ae, delok arek saiki cek ayu-ayune. Mulut tak toleki ngalor ngidul cek gampange, dipameri dhuwit 500 wis ngusel ae. Carane oleh kenalan tak tudono jeneng samaran. Kadang-kadang tak warak jenengku Bambang supaya arek wedok cek tambah merah. Aku biyen dulur wis tau kisinan nggawa arek wedok karepku tak jak manganan. Aku gak iso maca yo gak ngerti tulisan, dadak mlebu bengkel prasaku rumah makan. Mula betiku pancen dailok kancaku kabeh padha alok alok. Aku iki dulur pokoke wedok ana pedes dipupuri ae irungku wis tau bujuk arek wedok do peteng-petengan rambute dawa prasaku arek prawan. Rambute tak cekel dadak buntute jaran, aku disentik geblak tiba kayal-kayal. Ayo Cak, kapokmu kapan ngono? Oh, biasae. Mulai. Ale. Aduh. Aduh. Ayo. Aduh, Mbok. Ayo. Kon wis penggaweane ya gak izin, ya gak redeg, pancen aku rai gedhek. Wis wis. Ngene gak kulino ya angel, nek gak turunan, nek gak turunan wong gendeng ya gak iso. Ngomong tok gak ngombe ya kecut. Sir-siran tok gak ndang dikawin ya selek peok. Sekali mangkelan biasa guyon-guyon, nek mangkelan marai gelis kuru. Delok aku gak tau mangkelan tambah suwe tambah koyo pecut awakku yon. Tak titilane titik-titik. Heeh. Alon dhisik. Saya seorang seniman asal dari kota Surabaya. Rekaman ini untuk hiburan supaya pendengar bisa gembira. Dilarang kita melarang pada orang yang sedang berpacaran. Tapi awas yang punya kenalan, nanti akhirnya jadi penasaran. Tuku lengo nek gawa obor, ana tempe kok diuyahi. Wong donya iki gak sak godhong kelor, wong dulur ipe kok diuyahi. Gak enak dadi bujangan, ngalor ngidul dak ana tujuan. Mulane bengi slamet sambung. Aku tau dadi kemanten anyar, mula bojoku tak sayang-sayang tak turokno kasur tak bantali tangan bareng aku disengkur tak gepuk kancinge lawang. Riwayate adekku aku eling areke ayu kathik lencir kuning tampian wong lanang mele-melenan bareng oleh bojo dadak pensiunan maling. Ipeku tapi wis insaf mari ngape barange kang wahab gawa dhuwit sablek mulene jam 4 bareng disuntek dadak kliru tutupe kecap. Namung semanten sairan kula sae lan boten porong karasa. Wong edane gak kaya aku. Ya apa sakmono kae awak rasane ting priyang gak karuan iki. Lah ya apa sing dhisik ngutangno dhuwit wis kena welut ndase ireng. Mari nunggu arek wedok digebuki bapakne. Wis akibat kuro kandas ae. Mari iki. Mari iki apa maneh mari. Tak jaluk dulur-dulur ae sing ngrungokno kidungan gak oleh mangkelan wis biasa guyon-guyon. Cocok apane? Nyatek ae. Lho, halo. Kartolo. Tekon ndi rek? Tekon ndi? Tas mudun. Mudun teko apa? Lah menakno wuwung iku. Omongamu ngono. Lho mudun teko ndi lah ngono? Kapal terbang. Lho, numpak motor mulu. Wah, koyok-koyok kono. Lho kok iso numpak motor mulu iku asale apa? Lho, aku lak jange nang Jakarta. Melok apa iku? Lho, lah melok rombong. Rombong apa? Rombonge bakso. Lah lha apa dodol bakso nang Jakarta iku? Rombongan apa? Iku lho sepak bola. Oh, bal-balan. Lho lho lho. Olahraga iku penting pancen. Nama Munawar sudah tenar, tapi ndek kene gak ono. Oh, kok kene gak ono? Tanggoe gak ono sing krungu. Paling sing akeh nduk puluh sempu kono ya. Kon niku. Kon kae cilik durung tau mimisen ya. Lha lha apa mimisen iku? Aku tek ono kono lak malah dadi wong buakan. Bareng bareng pertandingan yo apa? Wah, dah dah wis bareng liprine dunekno prit prit prit. Kon dadi apa sih? Wis iki lho ngarepe gol iku dadi dablek iki lho. Apa? Dablek. Wis ngarane wis menclek kabeh, iki ngono bek. Ah iya kaya lambemu iku wis. Oh, terus ya apa terus? Bareng bal digiring mungsuh, aku tenang. Waduh, stan kalem. Stan kalem, tenang tak lirik. Kok iso tenang lha apa? Ya aku kaliren. Lah kon niku. Lah gak mangan dhisik. Selae ndelok selae bal. Oh, bareng bal digiring. Bareng bal digiring-digiring tak colong. Oh, kok kono ndi? Kono pacar turi ngono. Lah bal kok colong iku? Lah iku ono lambe abuh gak kena tangane wong liya iku. Oh, kok anu bal iku kena awakmu. Bareng kena aku tak giring tak giring tak giring. Terus wis tak saduk mlebu bal wong surak apa wis. Iku mlebu nandi iku? Nang nggonku dhewe. Lah bunuh diri kon niku. Wis bareng penonton ambek rombong aku diseneni. Iya. Eling-eling aku iki wong wis gerang daplok. Iya. Wis bareng diseneni lawan isin. Iya. Tak kewamplongi kabeh. Oh, bareng kok kamplengi? Wah, wong nonton ngawur aku. Bareng ditawur, tawur aku dibanting digepuki. Iya. Ndejek bantal terus ngelilir ngono ae. Kon mangipi ta? Ngipi. Kon gak tau dipacul wong gegermu ta kon. Ngomong metenteng-metenteng dadak ngipi, mane-mane lek ngomongi ipeni dhisikno. Nah, nek tak ipeno dhisik kon. Mulane untumu sing gawe iku cepoten pisan, cek gak angel lek ngomong. Ya mbuh lho, soalé gak ono cendelone ya. Wah, kon niku. Omahmu kok bangun. Oh, buru ae tak bangun. Waduh dibangun kocone, kaca apa iku? Wis plastik. Lah kaca plastik ya apa? Omonganmu kaca biasa. Kan tak delok menjero, waduh kamare telu. Telu. Sing situk kamar apa? Ruangan tamu. Sing situk kamar tidur. Sing mburi dhewe sing peteng. Kamar mayit. Lho lho. Kenapa kok kamar? Apa kamar mayit iku? Gendeng awon niku. Oh, kamar kanggo nek nyimpen-nyimpen barang. Mbok menawa ana tamu-tamu nginep. Lemari ning akeh. Yo temen. Lemari wesi. Kaya apa? Ono sing lemari waja. Eh? Lemari waja. Lha malih dadi wong penjara. Sing tas tuku iku sing ukir-ukiran lho lho ya apa? Bareng dibuka waduh. Wadah temenan lho. Mambu curut tok ngono. Di rumah samu oleh ku lele. Lho, gak ngono. Iku lak sik anyar ah dadi. Anyar. Bareng tak delok waduh jero wernane opo. Wis gombal opo sing gak ono nduk niku. Lho. Kon ape nyusu ta ya apa kon iki? Heh? Gak lho aku jange emoh kepethuk kon ngaras-arasen. Lha lha apa? Wong kepethuk meni jengkelno ati rene. Lho gak ngono, sayang ya. Omahmu nduk ngarep wis kok bangun. Iya, soalnya topengan. Iya, bareng nang mburi. Iya. Dapurmu elek. Lho ya ngene iki lho. Dapurmu elek dapurmu. Heh? Wong jange gak murang-muring malih murang-muring. Lha lha apa? Ya dapurmu dhewe. Ngomong apa? Kon kok muring-muring apa? Gak murang-muring. Omahmu sing arep kok bangun. Bangun. Sayange bareng tak delok nang mburi dapurmu elek. Semenen dapurmu. Ya apa? Dapurmu semenen. Lah munggo umpama dapurmu tak boto ngono ya. Sing tak sing kok maksud dapur iku apa sih? Lho, ya raiku iki. Oh, wong desit. Oh, iya kon wong kutit. Lek cara kutha ku dapur, lek cara ndese ku pawon. Pawon nah. Aja katik dapur lho wis pawon ngono ae lho. Cara biasa. Iya. Bangunan ya cek gak elek ngono. Nyambut gawe apa lek awan? Ya karepku iki ya nek iso ya awan nyambut gawe sore objek. Melu aku mari. Temen ta. Kuwi objek ah? Sore. Iya wis bondo sapit ae. Gelem. Sapit. Malah lha apa? Durung nyambut gawe prinding-prinding. Iku anu sate iku. Mbok nek ngono. Nyapiti sate. Iya. Sing penting lah ya hasile ya lho. Nek iku gak gelem ayo golek belung ae. Lho. Lho, kaya apa? Lho belung lho larang sak kilo piro? Nek kon gelem kirim nang luar negeri, lho sak kilo go nang luar negeri. Engko tak dhisik. Dodol sawah ae kuwi. Wong balung sak kilo kirim nang luar negeri. Ongkos iku pirang juta. Ya diklumpukno dhisik. Wis akeh dikirim. Oh. Engko klambi apik karo celana apik iki disuweki marno ditambal maneh, ya. Iya, lak malih bongkar pasang mesin. Lah ya dikeki bletokan, cek gak ketara lek wong golek belung ngono lho. Iya. Iya, iya. Iya. Gelem ah kon? Gelem wis. Soale ngene lho, golek belung pancen enak. Lek belung garingan wis entek, belung telesan, dideleng nggonmu 3 dina wis nglumpuk pisan. Tangga buyar. Lha apa tangga buyar iku? Lah ya apa ndelok ambune. Ngomongamu kon iku. Wedi kon iki diprotes karo tangga-tangga ta? Mengganggu kesehatane tangga. Ya izin. Gilane lho, ndolek balung ae sama izin iki lho. Lah gak bathine akeh lek gak apa-apa ta? Durung oleh kaya rasane omah katut iki rasane. Kon mesti ana sing kok wedeni kon. Iya. Wedi apa kon? Ah, kirik apa? Wedi apane mbrek kirik? Lho omongamu kon niku. Lah, kirik ayo gampang. Kirik iku lho, kon nek kepengin ngapokno kirik. Ngapokno carane ya. Kirik turu dedepan ana mburine. Ha. Lek wis setengah ngantuk ya. Iya. Buntute bateken seret seret. Kawani pisan. Kawani. Kawani. Kalau nyen kon kae cilik durung tau diculek wong seprapat ngono. Lha apa? Omongamu. Nyatek-nyatek. Oh, saiki ngene wis. Carane. Wayah bengi. Lah, mbuh. Ana mburine jagal biasane ana belungi sapi ya. Kempoli sapi. Ki kono mesti akeh kirik. Iya. Lah ana situ ae gak apa-apa, menang awakmu. Iya, iya. Tuku daging sak kilo ya, uncalno njabane pager. Lho durung oleh balung iku torok dhisik. Lho lho. Lho gak ngono lek gedhe ndi asile belung karo karo daging. Engko tak dhisik. Kon ngajak nyambut gawe ta ngajak aku melarat kon. Lho. Lho carane tak dudukno. Iya, Lek pancene dhuwit iku akehan belunge ya. Iya. Tuku daging sak kilo diuncalno nang njabane pager. Njabane pager ditampani kirik. Milih ndi kirik iku daging karo belung. Oh, omongamu Ya milih dipilih daginge. Mencolot nang njabane pager, belung sereten seret lho. Oleh kon. Iya. Balung tak seret-seret. Iya. Wong kirik iku nek ndelok daging iku kaya ngono besuwel-besuwel. Iya. Daging entek, Iya. buru aku lho. Ngomong aku. Kon diuber. Iya. Lho yo mlayu wae. Lho ambekan gak nututi. Wedi numplek ta kon. Ya apa? Lek kon ancene kate kenek kon ndekemo barek ngrengo. Aku ngereng. Iya. Kirike gereng. Iya. Kegrimisan. Iya. Ana wong direkirik. Iya. Aku katut. Iya. Omonganmu dilebokno ndek kamar bleng. Iya. Apane lak dikekah karo oh, omonganmu. Kon niku wis opo wae dijak yang iku sembarang kok gak gelem iku. Wes, kon niku ngajak lara kon niku. Halo. Oh, Sapari. Waduh, Munawar ambek Kartolo. Iya, iya. Ya apa rek sepurane ae. Apa? Aku gak iso metuki kon sebab omahku iki ado kutha. Iya, kayane desa, desa. Iya, jange nang kutha iki lak ngliwati alas ah. Iya. Adik iki wayah bengi rek. Aku iki wedi ambek kewan-kewan iki. Oh, menungso kok wedi karo kewan sih kon. Lho iya pada umume alas iku lak akeh tawon ta. Lho, wong-wong kok wedi marek tawon lho. Apa maneh nek wak tawon gak wedi macan. Iya. Macan apa? Lho, macan galak-galak loh. Jarene wong tuwa ngene, Ri. Kon kok nek liwat alas kepethuk macan, macan lak gereng ah. Iya. Mangan wong mesti gereng. Gereng. Iya. Jarene wong tuwa-tuwa dhisik ono gereng dhisik. Iya bener. Iya. Mesti macane melayu. Wedi. Wah, aku kono gereng aku gereng. Iya. Wah, wah. Macan melayu. Iya. Bareng ngono macane melayu kepethuk tawon. Iya. Apa ambek tawon? Lho, pada umume tawon lak ngentup. Ngentup. Lah nek wis wong dientup tawon, lho entup. Entup lak kari ya? Iya. Entupen. Lho, tak bales. Iya, balesen. Tantup. Entupen. Lah nek entupku kari. Lho enak kon enak gak duwe entup kon. Ngono awar iki. Lha lha apa entupe wong iso kari iku? Bareng saiki wis kepethuk kon lho. Ambek Munawar aja dadi atimu ya rek ya. Apa? Nek pancen aku salah ya salah, nek bener-benerno. Akeh salahe wis. Engko tadi kon wis akeh salah. Kon akeh salah wis ngomong wis akeh salah. Mang bengi rek mari melekan. Mulane kon kok rada ngantuk ri. Iya, melekan iku apa? Wak Jo nglairno iki. Kon sempel kon. Lho, putune Wak Jo nglairno. Sing wedok. Oh iya. Nglairno rek masalah. Apa? Rupa arek. Oh. Prasa lupa janggel. Lha nglairno ya arek ri. Melekan sewengi, kon gak melekan ta, War? Arek iki durung tau digaris wong ya kok. Kon gak melekan? Oh, aku ono odur. Oh, melekan ruame rek. Ono apa ae nduk? Waduh nduk kono pengasah otak, ono sing sekak. Iya, kudu ono sing karambol, ono sing tetetan, ono sing ngantuk, ono sing ras ngantuk ya apa sih? Ono sing ngantuk wis wis melekan ketwinginane. Antarane. Nok kono badean rek. Badhe aku situk kalau sing badi. Iya, nek ngono. Lho, kon tak sejarahi. Aja dadi atimu ya. Apa sih badeamu? Moro tuane Munawar mati merotoli. Soale tak badhe gak iso mbadi badhe aku. Kon iki durung tau dicakar sama morat-marit. Kon iku lapo sih, Mas? Kon iku lapo? Kon iki ngomong pribadi lah apa maratuwa iku. Kon elok-elokno iku. Soale mbade-badhe aku gak iso. Ya apa sih badeamu sih? Sejarahe ngene. Saiki ngene, tak badhe ya. Iya sih. Nek iso tak burui sepeda sing iringane omah tak centel sing gak ono bahane kopeken. Lho, sepeda colongan iki. Colongan ta. Sepeda, sepedaku dhewe. Oh, dudu sing dhisik sing kari iku ayo. Ayo badin ya. Wis, ayo. Tiba samik gocer gak iso sambat to apa? Ayo. Tukang becak kudanan. Waduh, waduh sambat. Kon iki ngabluk ae mbadhemu gak masuk akal. Iki lho, wong bisu. Oh, gak iso. Cek iso sambat. Wong kulak puhung. Wong kulak puhung. Gak iso. Wis katok. Tentara terjun. Waduh, kon niku mbadhemu ngawur. Ayo, katok, katok. Apa? Tiba sampe gocer gak iso sambat. Iku munu arek bayi. Lho, arek bayi apa? Iya. Arek bayi. Ayo tiba, dies kebentuk sampe gocer. Paling ya. Tumon kon atuh-atuh. Ya kalahku karo bayi to. Ayo baden badhe aku. Sitok ae wis. Apa apa sih? Wong dodol bandeng apa sebabe bandenge kok dicak-icak diguwaki. Lho, iku sing dodol gendeng. Lho, gak cocok. Oh, cocok. Soale gak payu. Gak cocok. Katok apa? Katok apa? Mergo iku barang colongan. Ngawur. Wah, badan opo barang colongan. Siki lho baden sapi ku sikile piro sih? Oh, sapi sikile papat. Papat lho. Gak iso. Ya kon sing meliru. Lho. Ayo, papat. Gak iso. Takon wong sakmene kae nek sapi ku sikile papat. Gak iso. Sapi ngono sikile 8. Lho, arek iki masyarakat nomor piro kaya ngono? Kok iso sapi sikile 8? Lho nek sapi ngadeg delok teko ngarep sikile piro? 4. Lho, teko ngarep loro, loro. Teko ngarep loro. Iya. Teko mburi loro. Piro wisan? 4. Teko iringan kiwa piro? Loro. 6. Iya. Iringan tengen? Loro. Ayo sapiku sikile 8 arek. Gak kon iki gak ngono ne gendeng teko turunan takoni. Anjen 8 kok dakno. Oh, ngono serekalan kon Wis niku. PT ae sikile piro wis? PT ya loro. Gak iso. Lho, Loro. Gak iso sekolah oh. Ilmu hewan penting iku. Loro. Gak iso. Lah piro? 6. Lho, kok iso enam? Yang pitik 3. Oh iya. Pitik iku 3 ngiyo Tambahno loro dadi sikile sejinah iki. Pitik 3. Oh iya, saiki tak badhe maneh. Iwak opo gak iso ngalor, gak iso ngidul, gak iso ngetan, gak iso ngulon, katok kon. Iwak bingung. Gak iso. Gak iso cik nyasar-nyasar. Ora tak badhe kedasan kisinan lho kon yo. Lho, Iwak botokan. Lho, wong iku urip kok. Ono ambekane kok. Ah, iwak lentuh. Gak iso, iku lak bareng opo iku gak bernyawa iku. Ayo. Iwak apa ya? Iwak apa sing gak iso ngalor ngidul, ngulon ngetan? Nah, katok. Katok. Iwak kecepit. Wah, wis kon iki wis rusak-rusak. Gak kon kapan bongko ngono kapan kon? Kon jengkelno ati kon iku. Wong badan ngono dipamerno kancane. Kalahku karo kejepit. Wis ta ngene lho, wong iki aja guyon ae, sing penting nyambut gawe. Nyambut gawe pancene rek. Sebab nyambut gawe iku lek pancene temen lho dadi lan enake. Aja sampe nyeleweng ya. Dadi kon mang jek durung nyambut gawe blas. Ya apa ya. Lho wis aku bendina nyambut gawe. Ya apa Tapi tapi mlaku-mlaku lak dolek objek. Wis aku takon-takon wis kawin. Ya wis ri. Ya wong bojomu duduk gudel. Oh. Ngene iki lho. Wong takonmu sengak kon niku. Lho, wong iku ya nek rabi wong iku umure 17 ke atas, lah nek 17 ke bawah iku termasuk arek. Anake wis akeh iki mosok kon wah kon entuk karo le. Ya terhitung ya rabi wong. Oh, anak wis 6. Lho anak pira? Lho 6. Heh? 6 kok gak tau rono ta? Jarine 5. Kono aja silip anak ta? Oh niku mati sitok. Oh, mati loro. Tak icak. Padahal sapi lanang ta. Tindil ae dicak. Arek durung tau dipermak wong niku kok. Yo, menawa mati nyabrang terus keterak sepur sapa ro. Gak tau nyabrang. Ah, tapi anake arek iki kadang-kadang hebat hebat. Lho temen. Iya wong iku titisan. Jagone ngene iki lak turunan horen ae. Tapi cucuke gak ono. Aja malah cocok untune lho gripis kabeh. Nyedek orene tak kabluk kon. Tapi anake, tapi sing loro iki nek dijago. Lho njane turunan lho. Sing lanang sing kembar, iya. Sing situk gondol, situk gondrong. Lek sing gondol iku areke tingkahe tapi besok pinter. Oh, cerdas. Paling enggak wis besok iki pilot. Tapi lek sing gondrong iku meneng. Meneng. Besok lek gede paling enggak rasane iku gendeng. Iya. Omonganmu sengake nemen tambahan. Sing wedok tambah ngene, lincahe nemen. Kon wis seru ngono kok jare karo kon. Lho alah wong sing wedok iku lak sing nomor 4 Erna. Iya. Iya waduh bisa nek golek dhuwit cepet iku. Oh, lho apa oleh gak cepet. Wong metu diluk nang pasar-pasar ngono ya oleh bumbu, oleh klothok, oleh uyah. Terus tak gawa nang omahmu ngono. Tak ngemis lan. Oh, lho apa? Tapi sing penting konco aja mangkelan. Bab arek gak mesti kadang-kadang cilikane ngono gede-gede dadi wong sing nah sing pinter lah sapa ro. Wong iso ngengeri barek wong tuwa. Sembarang lek saka turunan. Titisan masih ngono. Iya. Titisan kaya dhewe mosok ro awakmu. Mau biyen lahir turune pahlawan Diponegoro sapa. Lah masih aku lho. Iya. Lah aku pamane bapakku ratu terus turun aku ratu gak ero. Wong jaman biyen lah masih aku yang ngono lahirku saiki kaya ngene. Biyen turune bambu. Ya kon niku wis tapi yo bojone. Waduh. Sing endi? Oh, gak tau metu. Mesti. Ya gak iso metu wong gak kena disuguhno tamu. Welek nemen iku. Engko tak dhisik. Rumangsamu bojoku ku apem ngono ta. Lho, kok disuguhno tamu. Kok sejak bojone Kartolo. Kartolo don bojone lancep irunge bangir. Iya. Bojomu irunge kaya manuk betet. Arep iku asale entek ya mergo tak krikiti hari kene. Tau metu, oh gak metu anyene. Tau metu sepisan wae dubur-bur kirik. Mbuh sampe tutu dindi mbung apa iki? Nek nggawa anake, omonganmu ngono. Tapi mesti bojoku ya gak ngejokno nek macake lho. Oh, lek macak. Tau macake klopo tangani siwil bareng. Gendeng ah. Nyandang nganggo iki lho lho. Brai ta, brai. Oh, nek budal rapat PKK barang iku wis jarike kuning, klambi kuning, kudunge kuning. Untune kuning. Kon niku Tapi Seragam. nek bojone kanca-kanca paling-paling gelungan siji iku. Lak anu loro. Kadang-kadang bengi titik 5. Lho nek parak esuk sama selikur. Iya. Iku lho malah keceput rek iku lah. Tapi nek masang sanggul iku gak tumo nang gedhe nyenengno ngono. Cilik-cilik sak keceput-ceput atik rambute arang ya. Iya. Wapang sisan nek mlakune nok andi langkar hak langkur. Koyoke gelo nyit-nyite kok. Tapi hidupe malik wis ngono, delok tangane malik bisa niku. Tangane Iya pating celiker. Sing tak erani bojoku nek brai kebacut. lha apa? Jam 4 esuk jangan budal rapat jam 7. Iya. Wis tangi. Ola apa? Jarku blak-bluk ndeplok glepung ta. Iya. Gak ngerti nek gepuki gelungane. Wah wis wis wong wedoke gak apa-apa. Pancene wong wedok ku ya seneng brai ono sing gak seneng. Ayo mlaku-mlaku ayo. Ngono. Iya. Iya. Kon Dhisik ae. Lho kon dia dhisik aku. Iya ya aku tak dhisik ya. Iya. Ayo. Biasae wong nek mari guyon-guyon mesti nemu susah. Iku wis gandengane ana donya iki, mari seneng susah. Hei, Eh? Kak. Munawar, war, hei. Engko ta, aku iki bojomu ta, anakmu kan. Wong ngomong kon kredit iki. Ya apa rek digoleki wong wedok ngetan, ngulon, ngalor, ngidul, sampai bingung dadan prapatan tolat-tole kaya bido. Arek iki durung tau dikeplekno embong iki lho. Mangkel aku ki mangkel. Nah, mangkel iku gak ndi embong ngene rek. Di omah. Lah apa sih nggone prapatan iki? Dadi penunjuk jalan ta? Iya. Kayak nyambut gawe keleleran. Untung-untungan aku duwe bojo aku gak nyambut gawe. Ya gak gelem sih aku. Nah, carane nek gak diblonjo wong lanang, wong wedok nang omah nek gak nrimo blonjo, ya sing ngerti mosok gak iso nyambut gawe becak rek kene. Apa? Kok enak wong wong wedok kon becak lho. Becak umum, bojone sapa becake Munawar umum. Pantesen. Ya apa wae. Kunci kene kunci. Kon gak wingi, gak mangisuk, gak saiki kon kok eker kunci. Aja nangis. Begejekan, begejekan. Aku budal mang wis tak tarisi kon, Dik. Kunciku tak tinggal. Gak sampean gawa saiki kon takokno. Gerang-gerang kok ngajak gejekan ngene embong, delok wong iku lho. Ya kon nek guyu untumu ketok bareng aku. Ngomong apa? Ya iki sis. Kok iso ku lho? Aku teko lemari ngeblak, gak ono wong, sewek gak ono, maling. Duh. Iku mangene kon tinggal nang pasar. Sewekmu loro iku. Sewek kawung, gak ono, ayo nandi. Teles aku sing njupuk. Mulai. Mulai rong ngono gak gelem dirabi maling iku. Kon iku gendeng akon niku. Maksudku tak jupuk iku tak PP perlune ceke kisisan terus garing. PP no endi? Aku wis mumet goleki gak ono. Peniratan Bu. Odol ya. Gendeng. Kok ndamu. Alah apa? Ayo ngomong ayo ngakuan gak ngaku tak palu jithokmu kon. Kon iki wong wedok tatarsan kon iku. Lah wis kadung mangkel aku. Sewek gak ono tunggale di entit. Ngomong-ngomong. Mosok nek mburi penirat mburine. Nirat endi? Wis tak goleki gak ono, gak ono. Kari sarungmu sing bedak kabeh iku lho. Terus apa? Gak ono. Lah iya nduk endi gak ono iku. Gak ono daya. Daya. Mbok jare Yuti mang ono Sapari. Sapari? Kancamu ya iku paling. Wah, gak pisan gak pindho winginane mendayah merono kon sugih kopi. Terus kon tinggal bayar arisan. Tak tinggal metu diluk tuku rokok pungkasane lepek sak tutupi dikesak. Panjene Sapari turunane bangsat panjene. Gak sampean kongkon ta iku. Beke dikongkon sepero. Cek bareng malinge ngono. Beke liwat Sapari terus sampe sing ngedol. Omong-omong. Aja plonga-plongo tak tabok nduk kene kok. Wis saiki ngene ae. Ya apa ayo. Cek gak dibaleni. Pumpung durung ya. Kon mulya. Aku tak metuki Sapari, tapi kon nek teko omah nempuro beras 3 kilo. Kayak apa? Ndepluko glepung, Dik. Terus kayak apa? Wis, nggayo apem. Wis dadi apem. Lho, aku lak jange metuki Sapari. Tak runding secara halus gak kenek kasar. Ya pano kasar. Mbuh mati Sapari, mbuh mati Sapari. Aja ya apa iku mati Sapari ditumpuk ae. Karepmu ya apa? Ya aja ngono dirunding sing apik, tapi golek ana. Iya, iya wis. Nek gak ngaku ya, ya apa carane diurus? Sing genah, jadi gegeran. Wis ana ge numpak becak. Golek ana lho ya. Wis ana ge numpak becak. Gak ana, wong aku mang mlayu kok. Ngandel prauto tangki ae. Niku gak kurang ajar ta wong wedok kon ngandel prauto iku. Golek ana lho ya. Enak cewekku. Jibrat lengo-lengo titik gak apa-apa. Cok guyon. Iya, iya wis. Mangkel. Iya, iya, Dik. Awas nek gak ketemu, teko omah tak preteli untumu. Langsung gak ono dipreteli. Ya apa arek iku? Ambek wong lanang wanine. Gak maido wong sing tak rabi iki biyen. Ah, anake buta ijo ngene. Ah, panjene wong nek mari bunga mesti susah iku gandengane. Gak apa-apa, sing penting tak enteni panjene. Halo, War. Lho, Rik, Ngomel ijen ae padane wong Indon ae. Dah iya kon lelak-lelek. Kon niku lha apa ngomong sing tanpa rewang iki? Sakjane aku kate ngomong karo kon. Ya ngomong ta. Ngomong apa sih? Kon wingi bahasa Belanda, bahasa Inggris, bahasa Indonesia? No, no. Cara Jawa? No. No. Apa no? Ya nutok iku. Apa perlu apa kon mbak? Ngono, kon wingi jam 8 nang nggonku. Oh iya, jam 8 esuk. Yumu bayar arisan aku nang pasar. Oh, iku kesempatan duwe dhuwit ya babat ta wong bayar. Ngomong-ngomong enak ya. Tapi japan no bayar arisan. Iya, aku kon mendaya nang omahku kabeh gak ono iku aku iki kelangan. Loh. Kelangan? Iya, syukur alhamdulillah. Gendeng akon niku. Lho, kok iso aku mendaya terus kon iso kelangan niku? Dengan sendiri ini kon niku mesti nyurigai aku. Lho jelas, sedidik akeh kon tak curigai banget. Nah, saiki ngene aku takon. Sing ilang pitikmu ta? Sewek, sewek. Eh? Sewek. Sewek? Iya. Sewek sapa? Sewekku. Ah, aja guyon. Lho, yakin ya? Ah, lanang-lanang kok sewekan. Gendeng niku. Sewek bojoku. Oh, tadi sewek bojomu. Iya. Duduk sewekmu. Duduk. Lah iya wong bojomu sing kelangan gak muring-muring kon sing gak melok kelangan kok memeti. Aku melok ngrombol dik kono sing ngukokno aku goblok. Oh, termasuk kon iku ndarani aku. Ya jelas. Saiki tak elingno War. Apa? Sembarang iki tanpa bukti, aja mesti ndarani wong. Iki lebih berat lho, kon nek tak laporno dihukum dhewe kon temen. Aja ngono ri kon iku. Lah kon secara nuduh terang-terangan ngene jare. Wong aku jare. Aku mono wis wong lho, Jare bojoku. Lah tembung jare te. Iya. Tapi buktine lak gak ono aku. Gak ono. Sapa? Buktine. Buktine gak ono tapi ya ruwet tak cekel kon. Lah kon iki nyolong tak gak? Ngomong nyolong-nyolong sewek. Soale bojoku weruh dikandani tangga. Tadi kon ndarani aku temen. Iya. Sewekmu hilang piro sih? 2. Iya, aku sing jaga. Lho ya. Ngono berapa jangan nangis. Ya gak nangis ngono ya montok-montok omonganmu ngono. Mewek, mewek, mewek. Gak mewek nyen potongane mewek ngene. Ya pancen aku sing jaga. Apa sih? Lho ya ya apa? Aku gak terima lho. Oh, gak terima. Nek iso tak runding secara kekeluargaan, kon nek iso balekno. Si aku takon, klire sewek iki sewek apa sih? Sewek kawung. Ah, beda pinggire. Atine lewung. Susah pikire. Gendeng akon iki. Lah malah kidungan adane lodrok kae kon. Ngono kon timbangi. Oh, timbangi. Terus aku nek gak iso balekno, kon lapor. Terang-terangan, wis saiki kon aku ambek kon gak dulur-duluran. Maksudmu? Wis gak dulur-duluran, gak kanca-kancoan. Oh, perkara sepele kon gawe sepolo. Sepele sepolo. Lho, barang sepele ya tak gawe sepalu. Omong kon gawe gede. Tak gawe gede. Lapor. Iya. Apa lapor nanti kon? Lho nang sing ndukur-ndukur. Kaya to. Lentang mendung. Ngono iku nek digugu tuwek-tuwek nek ngomong guyonan. Nang kupingmu tak ewer-ewer kene. Sing ndukur-ndukur iku sapa? Repot nang bapak polisi. Oh, nang bapak polisi. Ya apa? Perkara sewek. Lho wong desa nek sing ngatur, lapor nang Pak Lurah dhisik. Oh, lurah. Lho ya apa? Kon ambek aku tunggal penduduk sak kampung ya. Iya. Tapi nek perkara lurah ya aku gak rupane lurahmu. Lho lurah anyar iki. Ayo lurahmu ijo ta putih? Belang telon. Le, rumangsamu kucing ah lurah kuwi. Ya, lurah sapa sih? Iya, lah Basman. Oh, Basman. Ya apa? Ya lapor Dik nek pancen kon lanang sejati. Pak Basman ku umum wong meneng tapi kudu murang-muring welek. Ditenono kok nek tega ambek aku ya. Laporno. Aku pesen ambek lurahmu. Apa? Ojo maneh lurah Basman 1 2 3 ayo jejeren 20. Nek kepethuk aku sampe ngomong aku ya. Iya. Tak cokote kupinge. Lho, ayo. Ri. Engko tadi sik kon niku dua ancaman, dua perkara lho. Sepisan kon ambek aku, ping pindho kon ngancam lurahku. Nek pancene omonganmu kaya ngono tak sampaikno nang Pak Lurah. Ya, sampaikno. Entenono kene. Heeh. Ngono nek lapor barang perkara sewek ae. Atase piro sih regane sewek? Aku cek lancangi. Wis salah nek nyumbari lurah. Ha iki nek lurah teko, aku dikecek tangisan anak bojoku. Omong durung tak blonjo ae. Tambah tuwa tambah ayem, urip tambah tuwa tambah tentrem. Sebab daerah kene wis umum, gak ana lurah sing paling umum liyane aku. Mulane penduduk kene kabeh wis setuju cocok nek aku dadi lurah. Lah ngomong dadi lurah iki, saking umume dadi lurah, sampak krungu teko negara Ngamarta. Wis wis wis, mbuh aku dadi lurah iki. Aja anu lho kon lho. Wong sing diarani lurah kaya aku iki lurah sugih, sugih donya, sugih ilmu, iso ngilang gak iso balik. Mulane sembarange teko kaitane kok. Wis ana paribasane nandur telo cukul telo, nandur pari cukul pari. Danok critane menungso urip nandur pari cukul alang-alang. Lah nyatane aku iki, aku urip nduk desa kene temen. Aku gak tau geger barek wong. Mulane aku pilih dadi lurah. Lho, semenjak aku dadi lurah apane? Pembangunan luar biasa. Ojo sampak kalah mek desa liyane. Sebab aku dadi lurah, lurah wicaksana, lurah sing tanggung jawab. Apa wong urip kaya aku iki? Wis wis adik omahku gedhong, magrong-magrong pinggir embong, tandurane lombok terong, wolijane pating kloyong, sapa sing methik udele bodong. Wis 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 wis. Lah wong lurah sugih sampak kena gawe paribasan kula rek wak lurah Basman saking sugine, sugih cikar, sugih bendi, sugih kebo, sugih sapi, sugih bebek, sugih meri, sugih kloso, sugih tinggi. Sapa kon? Ojo anu lho kon nyentak-nyentak lho kon lho. Mendayo, oh tak tuabuk kono mbanyaki kon kok. Arek kok sampean ngadeg kok lurah. Lho lha apa? Lha apa kon niku? Sampean ngadeg. Lho wis lho ngadeg lho. Eh? Kula jange enten kepentingan. Dadi kon niku ana kepentingan. Monggo ta, Pak. Lho, warek iki opo rek? Kon iku mendayo ta ngerampok kon niku. Mendayo kok trap sirahe kaya ngono iki lho. Aku ngono lurah ngerti. Lah sing ngarani sampean tuyul sinten? Ya apa arek kan wong tuwek kesrekalan. Kon tak kandhani ya. Napa? Sing diarani umum wong mendayo nak ya. Ndelok keadaan dan waktu. Ngerti ya? Nek Pak Lurah emang nulis ta utawa maca buku ta, terus kok kula nuwun biasa. Wong gak ono gawe gak apa lurah kok seret iki lho kaya apa kon niku. Kula kajenge lapor. Lah nek kon lapor kon seret. Kon lapor kon seret, lah dadi lurah seretan lah aku. Oh, goblok ku tak jeguk dodomu rontok jantungmu kon kok. Wah, rek kok rumangsamu iku anakmu ta aku iki. Wah, lurah suwe-suwe nek ngomong tambah lucu. Putumu lucu iku. Oh, iki ngene. Nggih. Ya, iki ngene ya, kewan. Lali aku. Yo yo. Yo, iki ngene ya. Lak jenengmu Munawar sih. Lah, iya ta. Mulane saiki aku takon. Kok dungaren kon kok sampak teko kene? Ayo ngomong kon. Kula kajenge repot. Dadi kono mati kempot. Ya, iku selop. Sekrop. Ungkulan iki jange moncrot. Ojo prigisan lho. Oh, atanu. Lah iya, lah ape lapor sih, ape lapor. Lah nek pancen kon iki ape lapor, ayo ngomong cucukmu. Iki lho, ngomong lambemu, lambemu ngomong ya apa ya apa jelas sih. Niki ngeten, Pak. Iya, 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 iya. Kula nggak ada persoalan. Tadi gede cilik kon iki duwe persoalan ya. Persoalan? Iku mau lho, apa iku? Persoalan. Lah iya, persoalan. Nah, terus ya apa ya apa iki? Niki kula setitik kathah niku kula niki kelangan. Kelangan. Sik sik ta sik ta. Nggih. Kon nek ngomong sing genah, aja ngowos ngono omong. Soale mboten enten cendelone niku. Terus ana persoalan ya apa? Kelangan. Nggih. Apa sing ilang iku? Pun sewek. Oh, sewek ya? Sewek kalih. Tapi si nyolong pun jelas ngaku. Lho, wis jelas? Pun. Dadi si nyolong wis ngaku? Tertangkap basah. Lho, wis seru arek kon? Pun. Susur. Iku lho sumur. Ngarani semur. Iku lho, aja gupi aku dipaksa iki lho. Aku pengen ngomong apa kon? Sundur. Aduh, aduh, iki malu sepur. Syukur, syukur. Dadi ana sing nyolong isan ya? Jelas. Nah, ngene. Tiap-tiap laporan kudu tak citet. Lho ya iki lho. Tak boleh buku lho, buku. Kudu dicatet. Kudu tak catet. Nek secara ngomong ae, secara lesan, bisa diulangi, bisa ditambahi, dikurangi. Tapi kalau dicatat gak iso. Nggih, nggih. Nah, ya. Nggih. Saiki kon tak takon lho, ngomong sing kenal ya. Nggih, Pak. Sebab aku roh jenengmu, mbok menawa nama samaran iso ngerti. Ya, tak takoni kon. Jenengmu sapa? Munawar. Omamu engguk endi? Kon lho kok plak-plak ya bakon iku. Ora. Ora arek kok tak jejak rongkongmu peok kon kok. Arek kok aboge. Lah bener omamu engguk endi? Cara pundi engguk? Lho cara gonku tak kon iku. Endi? Ora saiki ndek endi? Nggih. Ndek ya kan ndek ya. Lah iya. Omamu ndek endi? Tandes Kidul Gang Loro nomor 48. Munawar rene arep apa? Apa-apa arep. Nek Munawar apa-apa arep, aku gak uman. Lho, rek kok cek grangsange kon iku lho. Ya apa sih kon iku adakno? Wong sampean ewangi mawon. Oh, keliru omong iki, Bang. Iku sakjane kurang cepet. Oh, ngene ya. Munawar rene ana rempelune. Munawarene ana prentulu. Munawarene ana metuntung. Munawarene ana pupune. Ojo priye lho, kok iku dado kon rene iki mang ana gawene apa? Aku iso ngomong per gawene apa ngono ae. Ana gawene apa? Kula repot. Ngrepotno sapa? Sapari. Oh, Sapari ya. Wis, jelas nek Sapari iki mang sing nyolong ya. Malah ngeten, Pak Lurah. Ya apa ya apa ya apa ya. Saderenge kula repot mriki wau Sapari ngumbar romo. Lho, ngumbar swara? Lurahmu sapa? Lho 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 lho. Kon nek repot-repot nang lurah sapa? Lho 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 lho. Lurah nyeri. Lho lho, bener bener. Basman. Masalah yo kadang-kadang sik ngerti. Bener wonge meneng. Iya iya iya. Muring-muring elek. Masalah iya iya iya. Mangan kloso damen. Kok tak culek mripatmu kon kok adakno. Kon niku kesandaran kepang ta iki. Mboten ngoten, sapine lho mangan damen. Lah ya sapiku lak ngono. Ngawur ae kon niku. Tapi nek kadung murang-muring lho. Cek wedi kanan cek wedi. Lah tak Sapari ngono. Lho, lah nek Pak Lurahmu jenenge Pak Baseman iki. Iya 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 iya. Aja Pak Lurah Baseman 1 2. Iya. Jeren 20. Masalah akeh rek. Tokote kupinge ngene. Kan lak gak duwe kuping kok dicokot. Ya apa rek? Sapari lho. Nek ngono jelas terang terwaca. Lah, nggugah asu turu. Apa dikira aku gak wani wong? Oh, nek ngoten Pak Lurah ni minangka asu. Oh, kok tak tak jejak gegermu kan kok. Kejelungup kono. Sapari sawangane lo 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 bok bok bok. Mengenge kok jaran bukan ta. Polamu tok ae iki ya. Wis saiki ngene. Nggih. Ayo nang Sapari. Nek gak tak rampungi, nek gak tak urus tambah suwe tambah ndodro. Lho, kampung rusak. Iya. Perlu gak aman. Lah, perlune sampean putus enten mriku. Ayo rono wis, monggo. Ayo. Wisan sewek loro tak dol tak rupokno dhuwit payu 10.000. Iki mang aku nempur entek petang kintal. Lho, malah torok. Tapi gak apa-apa, wong barang colongan ngires tak gawe slametan supaya aku iki slamet gak ono alangan apa-apa. Apa maneh aku nemoni alangan dina iki. Waduh, tepak temen iki. Iki tumpeng wis ana, jajan pasar wis ana. Kari tuku kembang ambek golek menyan, terus mampir nang tangga-tangga, perlu tak undang. Ah, budal lah. Nah, ndak mburi ya. Riri, ri. Riri, ri, ri, ri. Sapari. Loh, ono tumpeng rek. Wadah iki tepak iki kok. Pumpung gede temen. Tak inceng iwak apa ae iki. Iwak apa ae? Lho, iwak pitik andano. Lho, kate lapar iki. Ini dia. Sapa iki? Aduh. Kon lapar iki. Dah. Lho, lho, tanganmu ku sik mamile. Ora. Nang nggonmu kon gak ono. Iki mah aku mrene ape nyile ondo aku. Wadah, nyile ondo ta nyile ondo. Nyile ondo. Lah, apa nyile ondo tanganmu kok operasi tumpeng iki? Soalnya tak delok kok ono apa barang wungkul. Iya, aku ape slametan. Oh, slametan ta? Jangan ngundang awakmu iki. Aku mang wis seru. Eh? Ono wulune pitik kenter nduk kali tak turut dadak nduk kene. Sik ta. Kon niku uwong ta luwak kon niku. Kok iso ngurut wulu? Wis iki ape anu nyelameti wetonmu ta? Iya, supaya selamat. Lah iki tumpeng iki wis tak pasrahno awakmu. Sing ngujubno, heeh. Tukang ngujubno. Aku tak undang-undang lho. Ojo akeh-akeh ri. Eh? Wong loro ae golekno sing loro-loro titik. Loro sing loro-loro titik. Iya. Iya, gak doyan mangan nang kon wareg dhewe ngono ta. Dadi kok pasrahno aku ah? Iya. Wis undang-undang. Tak undang-undang ya? Undang-undang. Wis dipasrahno gampang iki. Kene ya, Pak. Iki mang sapa? Ayo. Iki sama lho ya. Iki ngurus urusanmu. Lho, monggo monggo. Lho, Pak Lurah. Lho, kon lho. Nggih kali. Oh, Par. Wis menawar. Iya lho. Ngerti kon tek aku rene. Ngerti kenduren. Ora apa. Aku rene ape ngurus Sapari. Oh, persoalan Sapari pun dipasrahaken kula. Lho, kon sing ngurus ya? Sapari mbon enten. Sakniki dipasrahaken kula, tanggung jawab kula. Diserahno kon ya? Nggih. Urusan apa iki? Tumpeng. Lho, tumpeng ya kan niku. War, boleh urusan tumpeng ya kan niku. Oh, kan niku perlu tak tunjuk lho lho. Ojo pringisan lho. Urusan perkara kok nang tumpeng-tumpeng. Urusan apa? Urusan-urusan nek garo takono ta. Apa? Sapari iki duwe persoalan karo aku. Ya lha apa? Lho, mari nyolong sewek kok. Sewek? Iya. Karo lelek tumpeng ya pasrah mbek aku. Ayo mulai, ayo mulai. Ojo ngawur ae kon niku. Lho niku lho, Sapari. Lho, iki lho. Ayo. Par. Mau ngejak lurah ya? Iya, aku mau maling wis. Oh, Pak Lurah. Iya. Ngerti tak aku rene? Ampun. Kok apik kelakuanmu nak? Mulai cilik apik kula niku. Gak tau elek arek iki apik terus ae. Pak Lurah iki bolon ndi sih? Bola-bola ya kon niku. Bang sampean ngejokaken. Sebab ngene nek nurut lapurane Munawar. Nggih. Kok dawa tanganmu kon? Lho, tangan ndak tangan puret. Lho, puret tangane ndak. Ngerti aku. Ngerti ndak kon iki? Lurah iki bingung adakno. Bingung ya, aku gak bingung ngurus urusan Munawar. Ngene, urusan iki. Nggih. Gede cilik Kon kudu ngakoni. Nek sama kon gak ngakoni, lain kon. Lah kula ngaku niki persoalan napa, Ra? Persoalane ngene. Kon jare nyolong seweke bojone Munawar. Sinten sing ngomong? Munawar. Sampean percaya? Lho iya percaya. Sampean selaku lurah nggih. Iya. Napa sampean nedhi dicoplok dadi lurah? Ri sabari, ri. Nggih, nedhi dilereni dadi lurah sampean. Boleh diancam aku. Iya iya iya. Sampean kok ndarani kula, kula nyolong sewek niku. Napa sampean semerap ya, Mbak? Karo. Mboten semerap? Iya. Lah kok sampean percaya laporan Munawar? Iya, apa aku percaya imare? Masalah. Tegas Mas ora? Oh, kok teka-teki soe kon niku, ana mung seneni teka-teki soe kon niku. Terus Munawar ngomong napa kali sampean? Munawar nyolong nek kon nyolong sewek. Munawar nyolong. Kon nyolong resek. Iki lho, kon Munawar ngomong nek kon nyolong bebek. Iku lho becak. Kon nyolong sewek. Sewek. Iya. Ngomong ngoten tok. Iya. Mboten ngomong napa-napa malih. Enggak. Karo arep Pak Lurah. Nyolong ta gak kon? Eh? Nggih. Lho pringi sandadan arek iki. Kula sing nyolong panjenengan. Nah, nek kon rumangsa nyolong, nggih. Gak perlu akeh omong ya. Nggih. Iki ono pengampunan. Pumpung durung persoalan meningkat ke atas. Nah, di atas iki desa, balekno. Persoalan tetep persoalan. Iya. Rene kula niki nggak ada kacat bengi niki kula niki slametan. Nggih. Iya, iya. Monggo sampean kali Kartolo nyakseni slametan dina niki. Iyalah. Nek mantun slametan terus urusan menginjak kula pribadi kali Munawar. Sing penting rezeki. Rezeki. Oh, ya wis ngono. Lho, niki ngurus perkara Pak Lurah. Rungono. Napa? Wong nyambut gawe drewangi budal esuk kaudanan kepanasan golek rezeki. Ngerti ya, goblok? Ngerti ya? Iki lurah badok. Aku ngomongi ringekno. Aja kupingmu njebobok tapi gak krungu, ngerti ya? Nah, niki enten rejeki nggih. Sajane sing kula undang niki Kartolo kali sampean. Iya, iya. Rene niki enten kanca mboten kula undang teko karepe dhewe. Iya. Niku termasuk kanca rai-rai gedhek. Iya. Lho ngeten iki Pak Lurah, enten tumpeng jange kula saduki perkara omongan niki. Aja kon reken, sabar ae, sabar aja kon reken. Sing penting, sing penting rejeki. Selamatan. Ayo lah. Tak pasrahno kon lah. Ayo enak. Pun Pak Lurah nggih. Iya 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 iya. Niki kajate ingkang sederek sapari ingkang dinten iki ingkang la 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 ingkang nyelem. Kok kaken ingkang lho. Kaken ingkang yuyu kangkang ngono ah. Kok kaken ingkang kon niku. Kok krungu kula kok hengkang. Kok kon niku. Derek-derek sedaya. Iya iya iya. Niki kajate sapari nggih nyelameti wetone mugi-mugi sapari lek enten desa liya muga-muga dikeroyok wong. Lah. Ya. Niki genah ngeten niki ra. Sing dikeroyok apa sih lah kok iso ngejebne gak iso lah. Lek dodolan dikeroyok wong lagi lari sampe. Lagi akeh rezekine. Slametane sapari niku disekseni cinten pitu pekenan bakal. Sik ta. Lah opo cilo nyekseni kene iki lho. Oh, dinten pitu pekenan gangsal. Sederek sapari dinten iki diwekasaken bakul arloji. Lho sebabnya apa? Tangi durung nyaur. Wah, buka rahasia kon iki lho. Ingkang diweruhi derek ingkang wonten awang-awang kalian ingkang wonten sak lebete banyu. Oh. Kaya to? Ingkang awang-awang kados to? Iya. Manuk dali. Aduh. Apollo. Aduh. Montor mulu. Layangan pedhot. Lan ingkang wonten sak lebete toya. Lah iku apa iku? Kados to lele. Kados to iwak kutuk, kados to wergul, welut. Oh, sing gak ya apa sih omongan iki rek? Niku pun ditakoni niku pun dianggep kali dhewe. Oh, ambek katutno iwak sili lho. Iya wis gampang. Niki sembarang iwak wungkul niki meroi dulure sapari. Iya iya iya. Enten pitik wungkul, wedhus wungkul lan gajah wungkul. Sepur wungkul. Sampeyan ana apa sih? Omongmu koyo iso tak gak iso lho. Omongmu koyo Wak Joyo. Niki enten sego golong amrohi wong golong-golong. Kados to Bansi Sarip. Apa? Hansip Sarip iku apa? Wong Hansip Baris, Hansip Baris. Kados to Hansip Baris, kuntul miber lan wong nebang nggih. Aja lali lho tentara latihan. Niki enten jenang menir ingkang diweruhi Nyonya Menir. Air mancur, pil kita lan pil ampuh. Iki gendeng Kartolo iki. Lan iki enten jajan pasar ingkang diweruhi Pasar Wonokromo, Pasar Pabean, Pasar Tuliran penitipan sepeda. Gak ngono iki ngujubno gak karu-karuan e. Pungkasane nang larahan barang iki. Niki enten jeneng dedek ingkang diweruhi nggih bebek, banyak babi lan jaran. Iya, iya cara mangan dedek. Ngerti Lah niki enten jenang pasar, jenang napa? Jenang abang ingkang diweruhi Bank Indonesia, Bank Kredit, Bank Pasar, Bank Samiun lan Bank Kuasang. Bank keliling. Bisa mujubne tak iso lho. Mugi-mugi sedaya menika dipun trami lan sederek Sapari inggih jembara kubure padha. Lho lho lho. Hop hop jembara kubure. Dipun rewangi ndonga sak jero ati. Iya. Ra ra ra. Niki mujubaken tak kademen iki. Kok sampean grogoh ngoten? Aku katut. Katut goblok iki. Iki yo ndonga ya apa? Wis iki wis diterima ya. Wis ayo padha. Padha dibagi. Ceroyan, ceroyan. Kene, kene. Wis padha dipangan wis. Kon kale kabagan gak apa-apa wis tak pek dhewe ya. Wis dibak dhewe. Wis saiki wis sak durus wis ya apa. Ojo nyingkri lho. Ya wis. Wis sukses ngono. Iya napa ora? Nah niki dos pundi Pak Lurah? Terserah kon, malingi sapa ae. Ayo. Siji kula maling. Ha, nomor loro. Kartolo. Lho, kapan aku nyolong? Lali. Oh, baru isin sih. Lali, aku nono ae. Lho lho lho. Enggak tahu adakno. Apa kon niku? Kon nomor loro. Ah, nomor telu sapa? Nomor telu Munawar. Lho, bagus kelakuanmu. Lho, ya apa sih kon niku? Nek ngono jelas iki, maling berteriak pencuri kamu, ngerti ya? Lho, aku war, aku war. Gak apa-apa, engko dibeberno mburi. Model-model aku nono. Ayo. Ya apa sih iki? Ojo sampak kon gak ngaku. Ayo, nomor papat sapa iki? Nomor papat Pak Lurah. Atuh. Sik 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 sik. Lurah adalah promotor desa. Lurah adalah induk desa. Dadak lurah kon sanggup pautno kon anggap aku maling-maling opo aku. Lho mboten peduli sebab sampean niku melok barang colongan. Mulane di kampung ana maling-maling diburu ilang mergo sarange ndek Pak Lurah iki apa. Ya opo sik pengen nyokot nang aku sih rek. Ayo, nah, saniki sampean putusi. Ha nek nek jelas laku lurah. Ha nek jelas malingi papat ya. Nggih. Negara-negara hukum, siapa yang salah harus dihukum. Dasare apa wong papat kok iso maling? Ha, ya dasare ngeten Pak Lurah. Napa sebabe kula kok nyakot Kartolo Munawar kali sampean? Dasare, dasare. Sewek niki mboten kula simpen. Kula dol payu 10.000. Iya. Lah duwe sewek niku mboten kula gunakaken napa-napa, kula damel slametan. Tumpeng iki ta? Nah, tumpeng iki tumpeng colongan iki. Tak balekno. Lho, balekno ya, Sil. Tak balekno wis meneh-meneh ae tak lironi. Lho, gak iso wong kon sing berkat akeh. Aja kon balekno lho. Berkatmu tikel ping 3 hari ini. Ya keliru jube mau apa. Selamat aku mek iki. Wis jelas ya. Nggih. Dadi kok selametin nang barang colongan. Nggih. Sapa sing melok mangan berkat iki berarti melok tersangkut nyolong ya. Saiki tak adili wong aku desa, wong aku kepala desa ya. Nggih. Ah, nomor 1 maling Sapari berangkat. Nggih, kula budal. Polisi. Rasakno kon. Kapok. Sik nom tangane dawa. Kapok. Wong uripe tangane dawa-dawa temen elek kaya wayang kulit goblok. Hah. Ah, nomor 2 Kartolo berangkat kon. Ya, kok mangane aku ganteng-ganteng cerongoan, gak mangan-mangan kone kono. Nomor 3 Munawar berangkat kantor polisi. Nomor 1 berangkat, nomor 2 berangkat, nomor 3 berangkat, nomor 4 aku dhewe.